Lang le lang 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 om. Piye kaya gue kayaknya. Ya pertama kan. Dek, dulur. Kenyong lagi karo Mbah Marto. Lagi pengen apa ya? Ya ngobrol-ngobrol bae Mbah ya jagongan. Jadi babagan urip. Iya. Babagan urip budaya utamanya babagan sabdane kakine dheweke mbiyen sing jenengan esih delingna eling tur dilakukna ki apa bae. Apa Sabdane kakine kuwi ana tembung Turki. Turki. Ah, Turki maksudnya Turki ku pituture si kaki. oh pituture kaki udah omongane kakine. Nah, sebagai aku garil nurun sakdaning wong tuwa iku si kaki. Dadi darani pituture si kaki. Kudu dielingna kudu dilakukna ya. Nah, Dilakukna. Zaman pituture si kaki ana sabda ya. Ana sabda ya. Ana sabda sing saiki wis diilang. Nah, ning gane tembung bubakawak. Bubakawak kuwi nyong tau krungu nang begalan ya ana bubakawak. Iya. Ah ya kan. Tapi angin begal ku ngerti bubakawak tok. Bubakawak tok. Iya. Angger Bubak ku buka kawak kunak, buka pedunge wong kunak. wih. Membuka petungane wong kuna. Iya. Ah, Buka pedunge wong kunak zaman ya. Jawa Nuswantara. Iki lho ngapa iki? Ya betul. Kalim ih Ya karong Purwokerto. sini. Pinter indut banget ya. Mas saya Yen Jawa Nuswantara sedurunge tembung bubakawak kuwi dina urung ana Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Minggu. oh sedurunge apa mau anak bubakawak Ya tembung bubakawak. tembung bubakawak durung anak arane dina sing wong pada ngerti ya. Iya. Sing tau krungu ge. Tapi luwih mantep bae mangga ge. Ya. Maunen ya sing jenenge bubakawak. Urung ana dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Anane ya Soma. Soma gue berarti Senin. Ya. Anggara. Anggara Selasa. Ya. Buddha. Buddha gue Rebo. Respati, Respati. Kemis, Sukra, Jumat. terus Tumpek. Anggara. Minggu. Radite. Radite. Oh, Zaman dulu. cuman biyen ya. Ya. Dengane Sang Hyang Ismaya Jati sapa bae sing hapus kuwe mesti bakal arep ana cobane. Pakeme lah ya. Iya. Sing gawe tenten sapa? Pamong jagat sejati. Ya. Iku Sang Hyang Ismaya Jati. Kae sing jenengane Dewa Manejawanta. Ora ana tembung ngleti wong sugih. Ora tembung ngleti wong ayu. Paribasan Semar kuwi tembung samar-samar sejati. Iku ya. Dadi dolang meneng sedurunge sing wong kudu ngerti kuwe aran dina iki. Sedurunge Soma, Senin, terus Anggara, Selasa, Buddha, Rebo, Respati, Kamis, Sukra, Jemuah, terus ana Tumpek, Setu, terus terakhirnya Radite iku Minggu. Weh tutute uri-uri ge. Iya, berarti angger. Saiki pasarane jeneng pasaran. pasarane Ana 5. Kan pasaran 5 limang pasaran. Pon. Pon. Pon kuwi Palguna. Pon gue Palguna. Ya. Terus Wage Cemengan. Wage Cemengan. Ya, Terus Kliwon Kasih. Kliwon Kasih. Ya. Terus Yen Manis Legi. Manis Legi. Ya. Terus Anggar Paing Jenar. Paing Jenar. Berarti seumpamane Sabtu Pon Tumpek Palguna. Sabtu Kliwon Tumpak Kasih. Nah. Nah, itu ya. Ana dalang.
Ah. berbunyi sing ora nyata kan ngati-ati. Tegese anggara kasih munganu tiru-tironto. Anggara ku rasa kasih ku berarti dinas rasa kliwon menungsa kudu ngaremaken hawa nafsu sing padang perkara. Ning cita rasa mangun lan karsa. Hening cita rasa mangun karsa. Karsa. Nah, mahanane nang ning nang nung. Papat lima jiwane dhewek. Kuwi golekana sing temu guru sejati. Jane ndi guru sejati? Jati kuwi ya. Guru sejati kuwi pamunging ragane dhewek. Oh kaya kuwi. Daerah tembu kawula karo Gusti, Gusti kawula anane mung raga karo sukma. Raga karo Ya sukma. kuwi kawula karo Gusti, Gusti ya kawula. Oh kaya kuwi. Manunggal karep dadi tising Gusti Kang Maha Kuwasa. Disogi sukma. Ya kuwi manunggal dadi rasa jati. Sukma ya dhewek, nyawa ya dhewek kuwi jati. Oh, nyawa kuwi dhewek, sukma ya dhewek. Angger nyawa. Nyawa kuwi tembung nyah, hawa nafsu sing patang perkara. Sing kon ditindakna jagating manusa. Ya. Nggak hawa nafsu patang perkara kuwi mau sing kon digunakna manusa sing digoleki hawa nafsu adem, tentrem, Sing kepenak, ya, sing bombong ya. ya. Dadian menghayu hayuni jagat pribadi. Jagat kuwi awake dhewe, pribadi awake. Jagat pribadi ki jagat iki. Jagate awake dhewe. Ya. Ah. Sing bisa bulungan ta ya dhewe. Jagat wong akeh ya ora bisa ngerka ora bulungan ta ya ora ngerti. Angger urung ngerti. Karo awake dhewe ajawane nganu jagate wong. Kuwi ya. Oh iya iya iya. Nggih. Nah, kuwi jenenge tembung bubak-abak. Bubak-abak. Petungane Sang Hyang. Ya, Ismaya Dadi sing ngetutna ya. Kadane papat. Ya. Kadang papat ya jenengane Ari Bongko. Ari Bonggo, terus Ari Murti, Ari Cahya, Ari Muka, karo Marmati. Marmati kan asli awake dhewe. Pates. Ya. Wates Sakati menungsa kuwi wates jenengane Marmati. Ambil bisa mbobot nang kuwi tolong jembrung dadi wong jempol. Kasembadan. Iya. Mungkin lagi sinau guys dulur. Mamarto ki jan. Ya ngono. Wong tua ya ramah gonyong. Nah kene ya dadi wong tua ya dadi nggo ramane nyong nak kene. Ora apa-apa, sing penting ayo lah brayan urip nang alam dunya. Moga-moga uripe kuwi dadi wong sing tak titik tanten raharjo bisa kali saksekan sampai Alah. Oh yes, kaya gue disit sedulur. ya. Masuk disambung maning, nggih. Ya. Ya ora oke. Ya. Apa ya? Ronde pertama. Long leng long long leng long long leng long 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 lang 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 dang dang. Nggih, suwun Lilan.